manungsa tan wurung tumeken lena soe wong traju tresna timbang kowe bali mung kariaran luwih becik mundura luwih dhisik edan klemben roti biyen saiki edan elingo ora eneng wong adol nyawa nek mendring ngono ora cangkemmu mundura awas kowe hong wah hoi wah lo wah jan tebokmu ditabuh ora ditabuh didol hoi gon tebok lho awas hut yo et yo etian hut lo hum yo Aduh ya. Ayo maju. Cikilmu kowe. Op. Hut. Ya. Hut. Ya. Wow. Kretek hop jeblakno dadamu to senoknya oh dia oh hop wah ya hop yo oh wow iya ada ya le ada ya le hop hoi awas hop lo wah he
sak gedhe gasmu. Ketokno kasudilanmu iya. Ketokno kadigdayanmu oke. Hop. Nyo. Ha. Iya. Iya. Hai. Lo edan he. He. Mojar loro we. Hop. Ya. Hoi. Ya. Ya. Hoi. Hoi. Ah he ho. Wah ya. Dalah. Hedian. Oh ya. Hoi. Hey. Ya. Hoi. Hoi. Awas, hai. Ha. Hai, hai, ho, ha. Hai, ho, ha. Hat, hat, ha. Wait, hai. Yo, ho, hai, hai, ho, hai. Awas. Sanalika dadi patung keneng dasmu. Dipaske. At hoi hoi ha hit hit hoi hit ha hit hat hit hoi hit hit hat hit. Dipaske. Hot, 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 hot. Hot. Wow. Hoi. Deh. Hoi. Yeah. Ana tungeng entek-entek si penunggul paten ana penunggul apa dosane dosa ngungkuli sasama welat dalah keparat dudu karepe dik watu tituh wata titah ngajab patine Gatotkaca wangele ora jamak
golek lenane kok ora ndang leno. Anoman Yamin kok ya ora turu nyapa to, Im. Antasena isih biayaan. Antarja isih klunthak-kluntu helat dalah. Jam piro ya? Keparat dudu karepe dhewe. Wah, dalah. Golek cara angel, golek sarana ya angel. Golek lena angel. Golek apese kok ya ora kepethuk. Dudu karepe dhewe. Ora watak wantune Boma Narakasura. Lamun to tinggal klangkang colong playu. Ayo. Di kasektenmu ketono di dodo nyoh dodo di bau nyoh bau. Kelakon ndak tabrak dum banteng mati dening aku. Ejan. Antarja, ana parang. Kakang Boma piye? Ngemano nyawamu ya, Di. Aku iki ora tandhingmu. Ning yen to meksa maju, eneng satriya aran Antarja bali mung kariaran. Semono uga Kakang Boma ngemano nyawamu. Dasarmu kumlawe tanganku tengen darat ana sirahmu. Kelakon mati dening aku. Aja tibake ndasku to. Tiba nang liyane. Aku milih ndasmu wae ejan ngece. Hop! Wah! Yo! Bahaya! Ejan atuh yo lek. Ayo tangi. Lho. Boh. Ut. Buaya. Hai. Wah. Wah. Ora bakal mundur jangkah. Yen perlu ngebono danare. Ayo kon maju. Hop. Hai. Dua. Hop. Gludung. Iya. Ayo. Kapokmu kapan? Nek wis ora kuwoh ngejak kanca danar iki. Ayo maju. Kene awor pun Kakang. Ayo. Hai. Iya. Hai. Iya. Hai. Iya. Tebokmu ora mbok tabuh dolen wae, Gus. Ya mono Yamin ora ngerti karepe. Ngono kok arep mundak piye? Ya 15 ajeng lha kowe ora maju-maju e. Wah! Nek aku mundur apa-apa aku sing maju. Wah. Wah. Lah yo kena nedekal kowe. Awas duduk karep. Lah kok nyokot kowe?
Anggapmu apa lah kok nyokot ning dengkul iki lho ya. Wait, ecolke. Jan. Orang kok nyokot harang. Jeblak no dadamu ya. Ayo, hai. Tiba gruduk, hoi. Iya. Hoi, Jan. Hoi. Ayo kapokmu kapan atau jahit. Waya, hai. Yo, yo. Aduh, hut Jan, hut, ya, hai, wah, hut, lu, wah. Kagiat risang kapirang renangkul kinempe kempit dosang renaning bawono mengko dhisik ngger Buma Narakasura ndak tonton saka kaduwen nggonmu gelut nganti ora uman apa-apa nggonmu tanding jurit nganti kaseser saka tandange Antareja nggih. Nuwun sewu aku tak tekon duwe dhisik kira-kira anak Anggir Buma iki mau wis entuk kabar apa durung? Kabar napa, Pak? Wis ana kabar kang ndak rungu. Lamun ta wisudane Gatotkaca samengko wajib sineksenan titis Sang Hyang Bathara wis malah calah. Yang larak kondo wingi-wingi. Kabari lagi kok kondo wingi piye kowe? Mula ta mula. Tumandang ya tumandang ning nonton kahanan kuwi dhisik. Sajroning nonton kahanan uga nyungsung kabar kira-kira perkembangan informasi sing eneng iki kepiye. Rebut balung tanpa sungsum tiwas ngentekke ragat ngentekke tenaga ning gegayuanmu mokal kecandak. Nggih. Sak lumahing jagat sak kurbing langit sing arane titis Bathara Wisnu ora eneng liya kejaba wong tuamu lanang ya Prabu Kresnanata Ndrawati. Mumpung durung kalah rikat nggone padha jujuk ana negara Ndrawati Maradyagi. Nggonmu daya-daya jujuk sowan ngabekti ana ngarsane wong tuamu. Nek perlu Prabu Kresna baya ngenang negaramu. Dimen Gatotkaca ora duwe syarat sarana wurung nggone bakal kawisuda dadi ratu Pringgada. Sigra yen pramana kanca. Sigra rakitna bangsa sangka.
Hyang Lenggahing Sri Narendra Tama ambek karwa sing sang katri gumulung mangrem Pak Gurdagara naik kados ngaten bejo kepasang yugya mumpung taksih perinjeng Buma Narakasura nedya jujuk wonten gaing Darawati ya. Wanoman anak Anggir Antasena iki sajake Kakang Buma Narakasura kae disilaku. Mula dimen ora kokean rombongan Wanoman tak aturi nunggu ning kene. Aku sing bakal jujuk ana negara Antarwati. Dene Kakang Antarja ngaso ning kene ya ora apa-apa, melok ya ora apa-apa. Tinimbang ku merembyah kokean cacah ya to. Ya nek iya nek ora. Aku mung manut. Lamun to Siadi bakal njujuk tekan kono. Pun Kakang cukup ngenteni sak jabaning rangkah ora apa-apa. Yen kaya ngono wis sarujuk, aku tak nedya disilaku. kayune
Purwasa Jati. Mapan ing Madya Ratri Sang Dewi Ranung Wulan anyunari jagat katingal padang anjinglang sesrawangan temas sak nggon-nggon. Biar sumilak padangi prasasat mangsa raina labet andenangi wanci Purnama Sidi. Lampaing hima katingal manghayat-hayat angrangsang pucaking himawan yektine angupaya papan. Haglar gumelar ana ing jagat kulon. Wiyaring samudra kang jembare tanpa tepi lampaing ombak biur ambyuran angebyuki pasir pethak kang gumelar. Sawetara tansah samya saliweran raja wali klawan beksi lawet ingkang angupadi mangsa Burantaya. Sangsaya geter kinarya paksekseni. Mangkono manci ratri nalika samono anyar mijiling punakawan nenggih. Kyai Lurah Semar Gareng Petruk lan Bagong. Mijil saking telenging tirta kencana.
Betis manis pupus tebu nggarap lagun petis manis Kang Gareng. Truk. Kanggo nglipur pikire dhewe lan pikire kanca-kanca sing padha isih kepareng nderek wungon lan kabeh pepundhen sing isih melu lek-lekan ya, Truk. Nah, wajan tenan.
Matur suwun ponakan kula nang dalange Jepara sing gabung jroning organisasi Padamu utawa Persatuan Dalang Muda, Gong. Ajan. Ana Mas Danar, ana Mas Arya, sak kanca. Nah sing mburi-mburi kae ora ketok saka kene, Gong. Mergo lampu ning dhuwur kuwi 650 watt. Nek dipantulke ning kain rupa putih ini jan mantule bloreng tenan ya. Lah iya ta, Truk. Mula kuwi sing diarani resikone nyambut gawe iki maneka warna ya, Truk. Heeh. Ya pancen awake dhewe pancen golong gilik mbajutke perjuangane para winasis mbiyen, para luhur mbiyen. Abata dikaya ngapa wadon linambaran rasa tresna. Siji, tresna marang budayane dhewe, loro, tresna karo tanggung jawabe. Lah iki. Abata dirasa enteng ya, Truk. Lah ya wajan matur suwun. Tak kekudang generasi-generasi dalang Jepara iki besok pinangka dadi generasi penerus digulang diudi mrih gayuh kuncaraning bangsa merga kuncaraning bangsa iki gumantung saka budaya. Wah jan tenan. Seneng-seneng, Truk. Lah sawetara ngasoni awak ngleremke pikir iki eneng pundutan Gerajakan Banyuwangi nganggo bawa. Eneng meneh sing mundhut pepeling ya nganggo bawa, Truk. Iya. Ana sing nyuwun gondal gandul tanpa nganggo bawa ya eneng. Wah jan tenan. Lah sing rada dadi PR iki lagu sing judule Duda Ngarep Omah iki, Gong. Lah iya ya. Sing mundhut saka Pak Dinur Sahid iki wong tuane Kang Mengku Dalem. Oh. Lah iya ta. Heeh. Coba aku nyuwun ngampil grimingane Laras Lindru Pathet Songo nyuwun ngampil bawa rukun Islam. Oh. Dandang gula, Truk. Iya. Kira-kira sing bawa sapa? Nah sing bawa iki ya eneng Pesinden 5 utawa Swarawati cacah 5. Utawa sing diarani vokalis. Jan tenan wiwit saka Kudus terus banjir Mragen terus Jepara. Terus meneh eneng saka Grobogan Purwodadi. Sing saka Solo 3 ya isih bentit, Truk. Lah ya wajan tenan. Kejaba saka kuwi uga matur sembah nuwun kanca-kanca CL kanthi kut gumregut tumandang gawe linambaran tanggung jawab sing gedhe. Wajan tenan. Caploke rancake anyar-anyar semangat ya, Truk. Wajan tenan. Wah, saiki ning undak-undakane wah. Ricikane nganggo ukiran kabeh ning dhuwur kuwi, Truk. Lah ya wah. Kuwi kanggo ngisi kegiatan di waktu yang luang, Gong. Wah. Sinambi nindakake poso Ramadan. Dandan-dandan rancak diukir dhewe dicat dhewe wah jan menghemat, Truk. Iya jan. Alhamdulillah deh mbok menawa dalang muda yen sing dandake rancak siap menampung. Mau menampung tok ora ditanjangi. Jan tenan. Arya wis ngawiti nyicil apa urung? Nek Mas Danar tak rungok-rungoke wis nyicil kethuk empyang. Dalang muda nek pengen celeng-celeng utawa nyicil kok wayang salah ya, Truk. Salah. Kudune nyicil ki gamelan. Wah, jan tenan. Tenan tak dongake dalang muda besok lakon duwe gamelan sak wayange, Gong. Jan tenan. Aku malah arep tuku meneh iki, Drang. Mbok nggo apa? Lah tak nggo pameran tuku gambar gamelan. Ora gamelan tenan, gambare tok. Nek perlu saka Telung Mancan ya Kang Gareng. Lah iya ta. Iki eneng pundutan Asmara Ndana perkutut manggung munggah nang kuda nyongklang. Terus Dendang Semarang sing nyanyi sinden paling kidul pisan. Kidul iki, Gong. Kidul iki kono yae. Kidul pisan. Iki jek eneng embel-embele iki sari. Sing nembang sinden kidul pisan sing rada error. Ngantuk terus lali terus. Aduh, pancen kakean borongan, Truk. Iki mau lagi nyambut gawe sedina mumput ning Gunung Wungkal, Truk. Iya, Wah. Ayo. Ngoyone kaya ngono lho, goleke sapa ya, Kang?
Ayo bojone iso nyambut gawe dhewe, anake wis dadi pengusaha ya ta. Isih di anak wedok sekolah kabeh, iki ya iso entuk dhuwit kabeh lho, Truk. Lah ya kok ya isih direwangi ngoyo saka ngono iki lho ya. Mbak menawa isih duwe cita-cita sing isih siningit durung kababar ya, Truk. Lah ya wah jantenan coba aku nyuwun ngampil bawa rukun Islam sing bawa saka kidul dhewe. Ayo Cicik Ayu Suminarti. Heeh, wah jantenan. Tenan kok, Truk. Kuwi presiden kuwi rada akhir-akhir iki lho, Truk. Piye? Rada error, dipanjeri ora tau dicatet, Truk. Dieling-eling ning utek. Heeh. Engko nek dicek, waduh, apa iya, Mas? Iya aku ya ngono. Jantenan. Nek gregeten malah uteke tak jaluk, Truk. Ben ora kena nggo nyateti. Lah ya, coba Mbak Cici ya, coba. Rukun Islam. Aper cedake. Kang lima puniki. Enek nembang ngastomik gulune aja nengkleng. Mundak aku tom-tomen. Aper kidul meneh, ya Cik. Aper. Wilangan loro cacahe. Aper meneh sing saka Mulyaharjo. Wah, apik tenan suarane, Truk. Ayo, Jan. Urung kok. Oh, urung ta. Aper sing saka Getas Rejo. Salat limang. Salat limang apa salak limang? Salat. Salat tahu nek krunguku salak kelingan kowe mbiyen diantem salak bathukmu. Pun nganu Swargi, Pak. Ora sing ngantem ora sing Swargi kok. Sing ndi? Sing urip. Terus hari balik nyang kidul dhewe to. Ping trinyo hasung zakat sekawan terus balik nyang Diah M. Poso ing wulan Ramadan. Lagi bar. Kaping 5 munggah haji. Kaping 5 munggah haji yen kuwawi. Iki ketara nek posone mblithuk iki, Gong. Gagek malah poso beduk. Poso sapi. Poso sapi apa? Poso adol sapi. Baleni nggih. Baleni kadung eneng anake kok. Kaping 5 munggah haji yen kuwawi. Kur presiden papat mungal bareng di Rolu ya. Mulya bakal Ketarane ora rukun. Gagek rukune mung ginawa lahir, Truk. Batine iki wah sinten kae laris asu iki.
Baleni Jironuya. Mulya bakal Truk. Apa, Kang? Aku kok rada curiga to. Presiden 5 sing dikon-kon kok mek 4. Mergo aku arep ngakon sing iki rada bekewuh. Jalaran. Sing 4 ya tukoke seragam kembar sing iki ora. Nek arep perintah sing kene iki rada pikir-pikir aku. Oh, wis tekad proyo pentas ning daleme Pak Nur Rafiq. Sindenku tak sandangi siji-siji sak penjahite tak bayari kabeh kok. Tenan. Lho aja mencep dia kok mencep. Lho aku iki ngomongi tenanan iki bengi lho iki. Iki bengi lho. Alhamdulillah untuk Vita tak semayani sok tak tukoke seragam putih dhewe. Jadi kancamu abang-abang kowe putih dhewe. Lah ya dasar ya bocah ya putih ya truk. Lah ya tur ya keputihan. Yo tibake tebak pepeling truk. Heeh. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Wis pancene asati eleke. Wis pancene padha nindaku. Ajaran semangat. Ayo. Ayahe semangat. Tapi wajib gawuhe pangeran. Sholat dadi jagae agama. Lima waktu kudu tansah dijaga. Hati istiqomah masih kemanikan. Nulis sempurna yen perjalanan. Luhur lan masa. Sholat sayap dingetake pinten manisa cengepe. Prayogane Besok
agama elingono ing donya mung sedewa asa sing kuwasa besok munggah surga Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Muga-muga kalegan penggali ingkang mundhut ya, Gong. Wah jan tenan alhamdulillah, Tru. Heeh. Iki nyuwun ngampil gerajakan Banyuwangi Kang Mawa Bawa. Kira-kira sing nyekar sapa, Tru? Saiki aku iki ora ngakon ning sambat. Sambat karo Mbak Vita. Nek ngakon aku mau wis janji aku ora wani ngakon. Kecuali apa ya aku nate ngakon. Ning nek sambat selagine awake dhewe isih iso paring pitulung kudune wajib paring pitulung. Wah jan muga-muga kanthi ikhlas lilaning penggalih Mbak Vita ngaturi gerajakan Banyuwangi, Truk. Nganggo bawa, Truk. Kira-kira nek dibawani ya apik, umpama ora nganggo bawa ya ora apa-apa, Kok. Coba ora nganggo wis to gerajakan Banyuwangi. Ngadeg apa ndadak, Truk? Karo jumeneng. Nek jumeneng tak tontoni saka kene, Truk. Wah, yo karepmu, Gong. Wis yo Fit. Kira
Jajakan Banyuwangi. Wah jan kendang sak beduke setel Truk. Lah iya wah. Dadi keton sigrake Truk. Ah, matur suwun Mbak Vita. Iki saka Bapak Tumon sing disuwun Asmarandana lan perkutut manggung Dendang Semarang. Heeh. Nek sadurunge ngaturi pundhutane Pak Ditumon, aku nyuwun ngampil Mas Danar tampil. Kita nggarap lagu campursari sing judule Loro Asmara, Gong. Ayo Mas Danar tampil. Kak Dieu. Kambieu. Aku yo jan isonan kok basa Arab iso. Mas Danar tampil, nyuwun ngampil Sabiantune. Diaturi pakurmatan, Co. Duduk, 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 duduk. Oh iya. Haya. Aduh, tukang kethuk anyar, Gong. Banget semangate. Wilujeng enjang Mas Danar. Iki wis esuk. Nggih. Sugeng enjang Kang Petruk. Ya, wah jan iki padamu Persatuan Dalang Muda. Iki salah sawijine dalang Jepara sing saka bangku pasinaon X STSI Surakarta Hadiningrat. Tak kira ekstasi ora. Mas Danar iki tak gadang-gadang tak jago. Wingi rampung semester piro, Mas? Semester pinten nggih, Pak nggih? Piro? 9 kados Oh, 9. Wis apik, wis apik. Pembunangku malah rak semester-semesteran, Gong. Iki padha-padha ngudi ning isi Surakarta Hadiningrat. Sakniki dados moden kok, Pak. Dadi moden. Nggih. Jare wis bar dadi kaji umroh barang. Saploke umrohe malah saya dadi kok. Iya, jan tenan. Kok nganti ora wani mbacutke nggone kuliah ning isi gek-gek ngiyang dosene dhewe. Iya Mas Danar, sampeyan. Apa tabuh kampus do ilang kabeh to, Pek? Oh, lha iya ta. Bonang-bonange do ilang kok, Pak. Oh, ngaten. Wah, jan tenan. Ya sampeyan dadi seniman sing berbobot. Ya amin, amin. Pancen saiki ya wis lemu, Truk. Wah, tambah lemu niki. Poso mboten kuru malah saya lemu. Miki sampeyan ijol mik iku miki sapa mau? Miki sinten? Nggih, Mbak Nawang niki. Oh, Mbak Nawang miki elek kok. Ijol sing miki apik. Iki Mbak Yani rada cetha. Iya nek mik Yani apik iki. Rada longgar dadi rada cetha. Iya, jan. Suarane iki lho longgar lho, Bos. Sing mbok sile mau, sing dhisik mau mik Nawang to. Ora pati apik kuwi cah kuwi. Nek ora aku urane sing nggowo. Mike Nawang lho maksude. Iya to. Iya kurang apik. Mas Danar nempel suarane sampean nganggo bowo. Nempel sithik karepe. Nek tuku sak kuduku. Sing penting pelok 6. Lah niki. Bowo Mas. Iki dalang Jepara mbok menawi priyantun Sukasana ingkang wonten ingkang kepareng badhe nimbali monggo Pak. 3 yuta dilayani ya Danar ya. 2 yuta mawon kula budal Pak. Nggih. Tak rungok-rungokke saiki sampean dadi murite DP-ne maksude. Nggih. Jadi wong seni iki jangan sampai mengembalikan rembug Mas. Eneng akeh ditandangi, eneng sithik dijaluki imbuh. Sing baku niku cukup, Pak. Nggih cukup. Cukup ngarep turah mburi. Coba Mas, monggo bawa Mas. Dalang iku kudune iso gandang, iso gending, iso dadi gendung, iso gendeng barang. Mingkar mingkur ring angkara. Iki nek Felix durung iso iki. Dalang Felix durung iso bawa iki to. Sesuk mara nggonku nggawa rokok jarum black. Uduten dhewe maksude ngono. Akarono karenan
Mardi Siwi. Felix suarane iso kaya sampeanmu urung. Sinawang ras mining kita. Sabutane ya mawut, kendangane ya apik. Sinuba Sinukarta. Alah nek iso gawe marai. Prekertarta pakartine ngelmu luhur. Nar. Nek diwarai nawang mikmu keke ora apa-apa. Ben ditembangi nawang dhewe nar. Bacot ge to. Kang tumrap ing tanah Jawa. Terus agama hageming haji. matur suwun Mas Danar wis ajar lho Pak. Oh, apik pancen kudune ngono. Oh, tenan. Aku mbiyen iki nang saben-saben eneng pentas wayang aku nulis layang saka omah lho Mas. Pak Dalang kepareng kula badhe nyumbang lagu aku ngono. Iya. Isih Maringi THR mboten Pak. Oh, sapa? Jenengan. Maksudnya sampean njaluk THR? Mboten no, maksudnya sampean iki nyumbang kalih maringi THR napa mboten ngoten. Ora tak nggo paring apa patang sasi prai ya. Lah iki Pek, sesuk ra iso nggo modal Pek. Iya wis matur suwun. Sisan sak loro asmarane iki Mas. Mbak Nawang napa Mbak Yani kemawon. Lha iki duet. Duet. Karo Mas Rosid. Mas Rosid mawon nggih. Ra apa-apa. Mas Rosid tampil timbang lungguh terus mengko gringgingen. Ya Sid. Loro asmara. Ben mboten keram niku. Heeh. Kram apa miskram? Mas Rosid sini enggak apa-apa Mas. Walaupun sosok penggirong ya kala-kala ngadeg karo sinden ora masalah. Nek pas sampean ngirongi dalang adit ora usah ngadeg. Jadi beda level Mas. Ya, Mas Adit iki dalang sing ora kepareng penggironge ngadeg. Papan ngadeg tak dongake iki dipecat saka kono. Ayo Mas Rosid. Wis to. Ora kondo Loro asmara duwete karo Mbak Yani direbut meneh Mbak Nawang. Ayo loro asmara. Matur suwun Mas Danar udut ora sampean? Mboten udut. Oh iya. Dadi nek sampean udut tak wenehi nek ora udut ya tak cukupne ning kene. Ya loro asmara pesindene loro. Wah selak jam 4 lho. Ayo Bang. Ayo Yen.
Wah, matur nuwun aransemenipun Bopo Lopez. Nggih, Matur nuwun. Alah. Wah, jantenan. Sampun Mas Rosid. Nggih. Matur suwun nggih Mas Rosid Masih nggih. kempringet to Mas Rosid. Muga-muga dadi amal ibadah sampean Mas Rosid nggih. Wah, jantenan. Dilik tampang. Benjang saged mapan wonten swarganing Allah taala. Lundungake apik lho aku iki. Dadi jarwaning para kiai kae asring-asring utawa sengkut nggone nindakake pakaryan becik tumindak laku utama. Gandeng tumindak laku utama iki ganjar kang sak murwat digadang swarganing Allah. Nah, kuwi Gang. Wajenan. Saiki eneng pundutan perkutut manggung ora usah nganggo bawa kanggo ngirit wektune ya, Gong. Mengko nek ora diaturi gek-gek isih ditagih sesuk medun panggung lho, Truk. Lah ya diaturi ning ora usah nganggo bawa ben rada rikat lakune. Heeh. Nyuwun ngampil Mbak Cici ingkang ngasta perkutut manggung. Nyura apa nyongo? Nyura, Truk. Diombeni sik, Cik, ben ora seret gorokane. Ngombene banyu bening apa banyu butek kok? Banyu ireng, Truk. Apa kopi? Heeh. Menemben omben nana Oh, si cah. Oleh kung melu ngampet, oh nepsu. manuk ikut ombenan Kadupa hao iya ayo Jal, dioper nang cedake.